Lho, menika Kakang Mas Werkudara. Wah, mbuh. Aja mbuh. Kowe nek mbuh tegese ora tanggung jawab. Mbagekke diwangsuli kok ora wangsulan. Ngene. Iya, Dik, iya. Ngono. Pangestu tamanono, Dik. Dik. Aduh, Werkudara. Aduh. Udah pejet bangkeane ora. Wah, Durna bapakku. Kowe iki wong tuaku, kowe bapakku, aja muni ngono. Oh, Kakang Mas. Sameneika sampun boten wonten Durna kaliyan muridipun Werkudara ingkang wonten namung ingkang rayipun Begawan Durna ing badhe dawuh kaliyan Para Sri Kandi mila panjenengan kepernakat dan kula sepuh Kakang Mas Werkudara. Kemarin kula ngaturaken sembah mangabekti kula kunjuk Kakang Mas. Wah, diwangsuli ayo. Iya, Dik, iya ngono. Wah, menapa panjenengan tega kaliyan kula mboten nampi sembah sungkem kula Kakang Mas? Kakang Mas Werkudara. Wah, iki piye to kamare kok ya ngene iki? Wah, isin aku. Sampun isin, kula kemawon mboten isin kok panjenengan isin. Kula sing tuwa wae ora isin kok panjenengan isin Kakang Mas. Kakang Mas, bukti kula kunjuk Kakang Mas. Iya, Dik. Iya, Dik. Dik iki. Ngono. Wah, yo. Dik Durna. Mbak Tombo atur pangabekti. Pangestu tambah nono. Ah, kula pundi ngajimat pari pindayan ning kasantosan Kakang Mas Werkudara. Yo. Wah, telek. Tuwa muno minyak langune nganti ora metu. Durna isih metu iki. Ora dono. Oh, Sri Kandi. Pakulitanmu kuning. Aku ki nyawang saka mburi wis senenge raja-raja. Duh, lah kok kok kaya ngono ki njur kepiye? Ta lek arep. Wah, aku malah bingung. Kok dadi aku malah pikir aku tekan kono-kono. Sri Kandi. Rambutmu ireng janges nganti kaya grojokan. Monggo wiwit cengel medhun kok kaya ana rambut cilik-cilik tipis-tipis. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Hyang Agung muga ngayomono marang Projeng Pancala saisine persasat kaya dene kejugrukan Wukir Sari kelepaning Samudra Madu barang panjenengan ingsun lenggah siniwaka Maratumuli nyumurupi rawuh anak Prabu putra Nalendra-gung Binathara ingkang wis padha mlumpuk ana ing Projeng Pancala. Kula nuwun sewu. Anak Prabu Ngamarta ingkang pamaning Pancala ngamit pasang Kalimantabi pinebina ing Loduni Dumawahing tawang-tawang paman Pancala. Tansah pinanganing kawidadan sowanipun ingkang putra ing Ngamarta kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang putra kunjuk Sandhapada Paduka paman Prabu Drupada ing Pancala. Kula tampi dawah sami-sami. Mboten langkung kaecana jigu kelawan pekiwu Durgama Sangga Runggi. Lenggahipun anak Prabu Ngamarta kaecalna raos tidha-tidha dipun sekejaken anggenipun lenggah wonten ing dhatru negari Pancala nggih anak Prabu Ngamarta. Sampun boten kirang prayogi biswanipun ingkang putra ing Ngamarta paman Pancala. Anak Prabu Ndarawati katuran karaharjan rawuhipun. Nggih paman. Tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sawanipun ingkang putra ing Dwaraka. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang putra kunjuk Sandhapada Paduka paman Prabu Pancala. Kula tampi akan ya bombong. Raos sing manahipun ingkang bapa ing Pancala boten langkung kasekecak wanggen sengandi kula lenggah. Anak Prabu Ndarawati kawula nom sampun boten kirang prayogi biswanipun ingkang putra ing Ndarawati paman Prabu Drupada. Anak Prabu Hyang Agung Mandura kula ngaturaken karaharjan
rawuhipun anak Prabu Mandura, anak Prabu Baladewa. Jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu para Paman Prabu. Tansah pinaringaning kawidadan niring sambi kala sawanipun ingkang putra ing Mandura. Durga mendhak kala sirna niring sambi kula sowan kula kepareng kula ngaturaken sembah sumangga pangabektinipun ingkang putra ing Mandura kunjuk ngersanipun Paman Pancala. Kula tampinggir akarya bombong raos sing manahipun ingkang Paman boten langkung kasricak wanggenjengan dika lenggah. Nggih Paman, sampun boten kirang prayogi pisowanipun ingkang putra ing Mandura pun Baladewa. Anak lanang wong gagah, anak lanang wong sentosa, Werkudara. Padha sak prapta munggir kuluk atmajaku bocah bagus Bratasena. Wah, slamet aku niring sambi kala sowan Drupada bapakku. Kebareng aku ngaturake sembahku katur ngersane Drupada bapakku. Ya kuluk musdak tampa akarya bombong penggaling wong tuamu ing Pancala ora liwat prayoga nunggone ngadhep ngarsaning wong atuamu ing Pancala nggih ora udara kaya ora kurang prayoga praptaku nggonku ngadhep ngarsaning Drupada bapakku negara ing Pancala. Syukur yen to kaya mengkono Werkudara. Kula namit pasang Kalimantabi Koko Prabu nadyan ingkang rayipun Trusna Jumena kula ngaturaken sembah sumenging pangabekti kula kunjuk ngersanipun Kakang Prabu Ngamarta. Yai kadangipun Kakang Trusna Jumena puspun Kakang Tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih dayana ing kasantosan. Koko Prabu Ndarawati kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya Yai Trusna Jumena wis ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih mugi kasekecana anggenjengan Prabu Mandura kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Trusna Jumena ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih dayana ing kasantosan. Kakang Mas Panenggak kula ngaturaken bekti kula katur. Ya Trusna Jumena tak tampa ora liwat pangestune wong tuwa Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih dayana ing kasantosan. Kula putra-putra Nalindra ingkang rika nggansak mangke sampun keparang rawuh. Embanipun nalika kula lenggah wonten ing dampar tumuli kula ngawuningani rawuhipun anak-anak kula. Inggih menika anak Prabu Ngamarta, anak Prabu Indrawati menapa dene anak Prabu Mandura. Persasat boten mantra-mantra tedhahipun Nalindra tetiga nanging kadidene tumuluning Jawata ingkang badhe andum kabagyan tumrap negaring Pancala. Boten mantra-mantra titah swantah nanging kadituwuning Sang Hyang Bathara Darma sumawon Sang Hyang Bathara Wisnu tuwin Sang Hyang Bathara Brahma ingkang badhe paring cecolok obor manahipun ingkang pamaning Pancala. Sumangga nggih kula ngabyantur ngersa paduka Paman Prabu estunipun namung badhe kepareng nyadong dawuh timbalanipun Paman Prabu ing Pancala. Nitik nawala ingkang sampun kula tampi nalika semanten Paman Prabu kepareng animbari sowanipun ingkang putra ing Ndarawati ngantos kadhi kula gelak lampah kula daya-daya prapteng negaring Pancala mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang putra ing Ndarawati kejawi namung anyadong dawuh timbalanipun Paman Prabu ing Pancala. Wonten paridamel menapa tuwin badhe wonten dawuh menapa dene paduka Paman Prabu kepareng amiji dhateng sowanipun ingkang putra pun Puntadewa semanten ugi kula ingkang putra ing Mandura ugi nyadong timbalanipun Paman Prabu ing Pancala. Wonten menapa negari Pancala katempuing inggih menika parang mugi badhe anjungking kawibawanipun Paman Prabu. Menawi tetelu mekaten sampun ngantos paduka Paman Prabu tedhak saking dampar jemangkahaken suku ngrumbyahaken asta sakabenging putra ing Mandura ingkang sagah damel padhang kawontenan negari ing Pancala. Ewadene menawi wonten bab ingkang sanes badhe wonten pangandikan paduka Paman Prabu ing titikel gansak mangke wonten madaring Gatulaya tumunten ingkang putra ing Mandura nganglungaken jangga nelingaken Barna nega mastuti sabda tama paduka Paman Prabu Pancala. Paman Prabu Drupada Handrah ingkang Puswitarum kasiliring samirana mrih
ngas kandanyo mawe raras renaning driya sisane Bathara wayah tur jagat nun sewu nggih sareng anak Prabu Ndrawati anak Prabu Ngamarta menapa dene anak Prabu Pandura tumunten munjuk atur kelawan ingkang pamaning Pancala wonten menapa dene kula dinten sakmangke wonten hambaya irawuhipun anak-anak kula Nalindra Ngamarta Ndrawati miwah Mandura sanalika sesek raosing manah kula dene mekaten lampaning kedasi nandhang ingkang pamaning Pancala nuwun pamunten paman menawi kepareng awedhare ngakethah tumunten ngababarna mboten kitang sekedhik aturipun ingkang putra Ndrawati sakmangke saged angenteng-entengi dhateng penggalih paduka paman Prabu ing Pancala nggih cariyosipun mekaten nggih Sabtu waring ingkang kepengker kula menika nampi sowanipun inggih menika kadang kula tunggal guru nalika semanten sami-sami suwita ngersanipun Brahmana Wulandara inggih menika Sang Resi Rama Bargawa. Duk nalika tasih enem awon-awon kula menika nadyan wujudipun kados mekaten tautate dados siswanipun Brahmana Wulandara inggih menika Resi Rama Bargawa. Sesarengan kaliwanipun inggih menika Kakang Dewabrata menapa denipun Kumbayana. Inggih. Lah mugi dadosna kawuningan Sabtu waring ingkang kepengker kula menika nampi sowanipun Kumbayana inggih menika pun Begawan Durna. Monggo panjenengan ngertos Kumbayana kaliyan ingkang paman ing Pancala menika persasat toya kaliyan lenga boten saged dipun dadosaken setunggal. Kaliyan kula menika persasat sampun boten saged dipun gambaraken. Menawi pinanggih kaliyan kula menika raosipun Durna menika paribasanipun kados anuwek-nuweka wong kang tanpa dosa. Paman Prabu kasinggihan mekaten. Nadyan sampun wungsul wangsul menika damel sae kaliyan pun Begawan Durna. Ewadene mbok menawi raos gething keburu sengit tuwin raos mboten remen kaliyan kula menika sampun tumanem lebet wonten salebeting manahipun inggih menika pun Begawan Durna. Mila mboten aneh menawi pendak-pendak kula pinanggih kaliyan Begawan Durna tartemtu dados regejegan nanging kados ingkang kula aturaken sekawit Sabtu ari ingkang kepengker menika Durna sowan wonten negari Pancala lampahipun dodok monggo kebaing tata krami inggih paman sareng kula dangu Kumbayana apa ta sababe dene sira teka laku dodok ning negara ing Pancala malah kebaing tata krama nganggo unggah-ungguh ora ninggal Subasita. Sareng Durna kula dangu kados mekaten menika piyambakipun matur waloka dhateng ingkang pamaning Pancala. Bilih sowanipun menika namung badhe bun-bun enjang anjet jawah sonten saknalika tumaratep batos kula. Durna sowan kok ngebun-bun enjang anjet jawah sonten tekesipun sowanipun Begawan Durna menika namung badhe nyuwun kawelasan. Sareng kula tanjihaken apa ta sababe kok Begawan Durna matur ing kados mekaten jebul piyambakipun menika badhe nglamar dhateng Sekaring Kedaton ing Pancala ingkang titikel nggan sakmangke nedeng ambabar pun sewu. Tegesipun Begawan Durna sowan wonten negaring Pancala menika nglamar kaliyan putra panjenengan Paman Prabu Pancala kasinggihan mekaten ilah dalah jagat paisane Bathara wayah tur jagat kok Prabu nggih
Begawan Durna sowan wonten negaring Pancala menika miturut pangendhanipun Paman Prabu Pancala nedya nglamar dhateng putra-putrinipun Paman Prabu Pancala. Lho, kok sik kok kowe kaget iki kagetmu nggo napa? Iya, namung kaget kemawon jen nyatanipun Durna menika nuwun sewu Bapak Penemban Durna menika ya sowanipun sampun keladuk sepuh. Kok sik wong nambut srene ngakrama kuwi aja diitung nganggo akehing umur. Wong nambut srene ngakrama iku aja diitung nganggo akehing umur. Nadyan wis tuwa, nanging ento pancen kuwi digathokake kalawan sing murbing jagat. Sewu dalane gone bakal kelakon. Mula perkara iki aja tok gawe aneh. Aja tok gawe perkara iki aja tok gawe bab sing ganjil, nanging pituwun nganggo nalar sing ganep. Durna sowan ana ing negara Pancala nglamar kelawan Para Srikandhi. Kuwi wis bener, kuwi wis apik. Ya mung kari Srikandhine piye? Nek pancen gelem, tegese pancen jodhone. Ning yen to ora, ya tegese dudu jodhone Begawan Durna. Lah menika nggih. Janjanipun nalar kula anggenipun mitung nggih kados mekaten menika. Durna menika mboten lepat, Durna bener. Wong nyatane Durna menika piyai kakung nglamar dhateng piyai putri menika sampun satrepipun. Namung kula nuwun sewu. Tembungipun tiyang badhe nambut saning akrami menika miturut ujaripun para sepuh ngibaratipun kados dene tiyang keplok. Keplok menawi namung tangan setunggal menika mboten badhe ngungel. Keplok kedah asta kalih tegesipun tresna menika kedah kali-kalianipun ngraosaken raos tresna ya manten lanang ya manten wadon. Ingkang sami-sami tresnanipun inggih mekaten gampil anggenipun badhe ninggahaken wonten ing gapuraning gesang inggih menika nambut silaning akrami inggih. Lajeng kersanipun paman kados pundi? Wong nyatanipun petanganipun Paman Prabu Pancala menika sampun satrepipun. Ing atasipun Begawan Durna nglamar dhateng kadang kula pun nyayi Para Srikandhi bab menika leres. Ning sakniki kula ajeng tekon. Paman badhe ndangu menapa? Miturut anak kula ing Ndorowati menawi Durna menika rabi kaliyan anak kula Srikandhi menika petanganipun pripun? Lho. Petanganipun sae, mboten ngaten. Menawi cekap petangan sae kemawon, kula mboten ngrawuhaken anak-anak kula ingkang pranyata Nalendra ingkang wasis, Nalendra ingkang pinter. Nanging panjenengan kula rawuhaken wonten negari Pancala menika namung badhe kula suwuni priksa petanganipun tiyang rabi menika miturut anak kula ing Ndorowati kados pundi? Miturut kula wonten pinten-pinten perkawis paman, pinten-pinten perkawis upaminipun setunggal. Gegaranipun tiyang mangun Bali Wisma menika kedah wonten raos seneng. Seneng tegesipun tresna. Sabab gegaranipun tiyang nambut saning akrami menika kedah sami-sami tresnanipun. Kados kendhanipun paman keplok mboten kenging tangan setunggal. Nanging kedah asta kalih. Lah inggih. Manten lanang ya tresna, manten wadon nggih gadhahi raos tresna. Menika mangke badhe sae ketadosanipun. Lah inggih, lajeng angka kalih inggih menika kenceng. Lho, mawi kenceng kedah. Tiang rabi kok dadak nganggo kenceng kowe. Lah menika wigati lho paman. Menawi boten kenceng boten saged rabi. Angka rabi menika kenceng tekadipun. Ora rak ngono tok genahke sik. Inggih, kenceng tekadipun mergi tiyang nambut saning akrami menika bebasanipun sebaya mukti sebaya mati, yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Menika amargi tiyang nambut saning akrami menika mboten kok pados rencang gesang menika mboten. Nanging mengko garwa satunggiling putri menika kinarya ngenteng-entengaken pedamanipun piyai kakung. Mila sampun ngantos pentanganipun milih dhateng sewiji-wiji margi wanita menika wonten werni kalih. Lho, wanita menika wonten werni kalih. Inggih, wanita ingkang saged nyinggahaken derajatipun piyai kakung, nanging ugi wonten wanita ingkang sagedipun namung badhe ambebecer dhateng asmanipun piyai kakung. Tegese wanita menika kala wau namung badhe saged damel kasuryanipun piyai kakung menika saya kucem lan boten badhe pikantuk asma wonten ing pasrawungan sejati. Ngaten anak Prabu. Inggih paman, mila kedah kenceng tekadipun. Salajengipun kepareng tegesipun tiyang sepuhipun penganten kakung lan tiyang sepuhipun penganten putri menika kedah sami-sami nyarujuki. Mergi tiyang nambut saning akrami menika kula nuwun sewu, mboten kok njodokaken awakipun piyambak, nanging njodokaken tiyang sepuh mitra kawruh sanak kadang miyang tangga tepalih. Ingkang salajengipun wilujeng boten ketang namung sarwa ringkes kedah dipun wilujengi anut tata adat budaya
ingkang lumampah wonten negaring Pancala. Gusti, aku tak takon. Bab sing kepareng iki mau sajake rada ganjil. Ganjilipun wonten pundi? Iki sing arep digrembug perkara rabine Durna karo para Srikandhi. Nadyan durung cetha Srikandhine gelem apa ora? Ning sing dirembug dening Paman Prabu Pancala kuwi perkara rabine Durna karo Srikandhi. Saiki aku tak takon. Tembung munggon kepareng mau yen to wong tuane manten lanang lan wong tuane manten wedok wis padha sarujuk. Saiki aku tak takon. Kok Prabu badhe nimbali menapa? Yen upama mantene wis ora duwe wong tuwa. Contonipun, contone Durna. Durna kuwi ora duwe wong tuwa. Monggo Durna ki wong nglana, tegese lunga saka negarane. Mula tangeh Durna bali marang negara ing atas angin. Tegese kanggo yo ngono ki mau carane kepiye supaya kepareng mau bisa rinengkuh dening temanten sakarone. Menawi tiyang sepuhipun sampun boten wonten inggih kedahipun putranipun. Lho, anake. Inggih, upaminipun nuwun sewu Begawan Durna menika nggadahi putra. Inggih menika pun Aswatama. Menawi Aswatama menika sarujuk menika sampun sah para Prabu. Oh ngono, inggih. Nek upama udu anake tenan piye? Tegesipun, lho tegese upama anake angkat utawa murid sing diangkat dadi anak ngono piye? Inggih menika saged. Kok Prabu kok dawuh ngaten pegeripun ngene iku sik. Ngrembug Durna ngarep Prabu iki ning anake angkat sing neng kene. Sinten kok Prabu? Lho, si Adi apa ora krungu kabare? Yen to kadangku Jodipati Werkudara kuwi dadi anake Durna. Saploke dheweke diwenehi tirta pawitra maning suci. Suci kok suci. Suci dheweke terus ngangkat Durna kuwi bapakne. Mula kowe ngerti dhewe. Pendak-pendak Werkudara ketemu karo Begawan Durna ni Durna bapakku, Durna bapakku. Kuwi tegese Werkudara diangkat dadi anake Begawan Durna. Lah saiki nek Asatama ora ditareni terus sing ditareni anake sing ditresnani ya kuwi Werkudara piye? Werkudara, oh. Bapakmu arep rabi piye? Rasaku kuwi cangkeme Baladewa. Kose kowe iki kose to iki rembugan apik-apik kok nyangkem-nyangkeme wong tuwa. Wah, maune ora eneng apa-apa tak dadi kowe nyampluk iki wonengen. Apa aku ganggu kamardikanmu? Apa aku ganggu uripmu? Aku ora ganggu uripmu, aku ora ganggu kamardikanmu. Ana wong meneng wae. Tok ugreh-ugreh kowe ngutik-utik macan turu bebeda sing obarok. Kose iki ora perkara nggonku bebeda karo Werkudara ora. Niki rembug sing wigati. Durna arep rabi. Monggo Durna ora duwe wong tuwa. Dheweke iki pendhita nglana, lunga saka negara ngatas angin. Aku taren karo Kresna. Upama ora duwe wong tuwa sing ditareni sapa? Anake. Upama Asatama ora iso ditareni, ya anake angkon karo kowe. Kowe ngakoni Begawan Durna iki bapakmu angkat apa dudu? Durna iki bapakku, Durna iki guruku. Tegese to anggap wong tuamu. Ya, saiki aku takon karo kowe kok kowe nesu. Perkara Durna rabi kok kowe nesu. Kowe apa ora rumangsane kowe dadekke anak angkat karo Durna? Aku ngrumangsani ning perkara rabi aku ora melu-melu. Lho, ora melu-melu piye? Kudu melu-melu. Mergo kowe iki anake angkat sing ditareni kowe. Wah, Baladewa piye? Iso meneng ora? Ora iso meneng tak seret jowo tak idak-idak. Werkudara, nggih. Ya aja nesu wong nyatane pandangane Koko Prabu kuwi bener. Bener ning aku ora melu cawe-cawe. Lho, kudune si Adi melu cawe-cawe. Kerubutan loro. Lho. Guru-guru kok kerubutan loro. Mangke yen mangkenanipun. Nuwun sewu Paman. Samangke tumrap kula ngaten kemawon. Paman kemawon sampun ngantos kodheng penggalipun. Inggih, lajeng kula kadhawan menapa. Samangke kula badhe nyuwun dawuh. Nalika semanten Bapak Penemban Durna sowan tumunten menapa wonten dinten ingkang sampun kajanjekaken dhateng pun Begawan Durna supados sowan malih wonten negaring Pancala. Nggih. Dinten menika ingkang sampun kula semadosaken kaliyan pun Begawan Durna. Dinten menika ingkang sampun kula aturaken dhateng pun Kumbayana. Sabtu ari ingkang sampun kelampah kula kedah paring wangsulan dhateng pun Kumbayana. Lah menika mangke menawi Kumbayana sowan wonten negaring Pancala, kula kedah matur kados pundi? Bloko Sutake mawon lho nggih. Bloko Sutake mawon. Kula mboten badhe nutup-nutupi nek anak kula Wara Srikandhi menika badhe kawengku dening Begawan Durna, ati kula ora lila, ati kula ora ikhlas. Ing atase anak kula menika nuwun sewu ngibarate kembang lagi mekar-mekare tur ambabar gondo arum. Upama anak kula Srikandhi menika dikon milih lan menang milih, mesti milih satriya utawa nalindra ingkang enom. Muda tumaruna
dasare sak traju sak babak kalian anak kula pun para Srikandhi. Mesti kemawon anak kula badhe dawah wonten kamulyaning urip ingkang sejati. Ning nuwun sewu, upama linambarono rasa tresna nek anak kula sing isih enom kaya ngoten niku kok diwengku wong tuwek kaya Kumbayana, ati kula ora ikhlas. Ati kula ora lila. Mila sak mangke kula nyuwun pambiyantunipun anak-anak kula ing sami lenggah wonten negaring Pancala. Kula nyuwun dipun biyantu sak mangke menawi Durna sowan wonten negaring Pancala. Kula nyuwun pangapunten. Ingkang pamaning Pancala kaparingan dawuh menapa kedah kula aturaken dhateng pun Kumbayana nggih anak Prabu Ndarawati, anak Prabu Ngamarta menapa dene anak kula anak Prabu Mandura. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrake nawang sesangka Nalendra Makmarwa sing sang katri gumulung mangamba ing wadya Kurdakura rek agire-gire nanggana magawe gelari rawang-wang Kidumadani negaring Pancala nalika semanten sami dhataken pangandhanipun Nalendra ing Pancala Prabu Drupada ingkang pungkasan andadosaken legeng madyaning datur ing negaring Pancala nglenggahi kanyut minangka wardu kanut Jarawa ganten wardu Jarawa kerja minangka durung abang durung landing basaring Pertala kasaru geger njaba pihak ngarsa taping mriya sebal bonamu apa to kang dadi darunane ora macan seorang ke gajah medhot saka wandilan kejawi ingkang sampun angrasuk busana cara pinanganten nyerpepeh pindha sata mekarangan nalika semanten kiwa tengen gembol kethuk lumampah sang Begawan Durna dipun tabuhi piyambak tatuk minggah akarya kagiat kang samya mulati kanca piyambak ana daya pinggir Trapsilanira ngacomaken astanira kalih astanira kalih pisan Gamang makawiya pranta rujuling akarep nyatanipun boten saged dipun raosi menika sampun sowan inggih jabita wong durung ana wangsulan saka calon manten wadon gelem lan orane menika sowan kok malah sampun ngagem busana pinanganten inggih kula miyambah nggih sampun mangertos Prabu nggih Begawan Durna, Bapak Durna sampun mawi busana pinanganten. Panjenengan kok badhe gumujeng kok dadak kaya semune ragu-ragu. Bose, anake angkat ning mburiku. Mun aku guyu nek nganti nesu, inggih.
Lah coba to sing ora guyu ki piye coba gagasan. Gagasan coba Begawan Durna kuwi gagasan sandangane. Aduh. Wah. Lah iki piye apa ya pancen kurang ngono apa piye? Ing atase nganggo sandangan manten kok kiwa tengen ditaleni kethuk. Kaya wong adol es. Monggo kuluk-kuluke ora kupluk manten. Iki ra topi hansip kok iki. Kajengipun mbok menawi menika sampun dados niatipun Begawan Durna. Lah coba to manten kok sandale lili. Ya wis ben. Paman wonten dawuh katimbalana paman. Sowanipun Bapak Penemban Durna menika kados pundi kawontenanipun? Durna Kumbayana adikku sak peguron Begawan Durna padha raja sak pratamu Kumbayana. Gondok blekuduk suara kembal rantai hawala Suarane kok dihalus-haluske. calon manten dengan yang meripat nek disawang marayu ora kuat hawala gondok blekuduk kula nyuwun wonten timbalan ngadhawuh Rama. Lho kusik kok nyebut aku Rama iki arepmu piye? Aku ki sedulurmu tuwa. Aku sedulurmu tuwa tunggal sak pagurun. Kowe iki biasane nek nyebut aku Kakang Sucitra utawa Kakang Drupada. Lah kok sagedhakan iki kowe nyebut aku nganggo tembung Rama iki arepmu piye? Sampun boten saged dipun siraki malih. Blejeng andika menika Kang Mande dados mara sepuh kula. Mila kula kedah nyebat panjenengan menika kanthi sebatan Rama Mara Sepuh. Rama, kemarin kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjung kersanipun Paduka Kanjeng Rama Mara Sepuh inggih sembahan kula Rama Prabu Drupada. Kusik kowe nyebut Rama ya kena. Nek wis kelakon dabi karo Wara Sri Kandi. Lah rabiwe durung kok wis nyebut Rama kangge JR utawi gladi resik. Sumados sampeyan kemenawi kula kelampahan dados putra mantu panjenengan menika mboten Kiku. Ning ora apik. Mboten kedah mekaten. Kula kedah nyebat panjenengan Kanjeng Rama. Purun panjenengan kula peksa supados dangu dhateng kula menika kanthi sebutan anak angger. Anak angger Begawan Durna. Waduh lah aku sing ora bisa. Saged namung ngendika kemawon kok mboten saged. Dipun cobi Rama. Waduh. Anak Prabu Durwati piye? Dipun turuti kemawon tiyang gandrung menika mangke pindak boten prayogi kedadosanipun. Rama kemarin ngaturaken sembah. Sumuga mabekti kula kunjuk saking putra mantu pun Begawan Durna Rama. Lah dalah anak angger. Anak angger Durna ya tak tampa pangestune wong tuwa tampan ngono ya anak angger. Inggih. Rama bapak. Rama bapak kula tampi anggete sak suku Amarwata raos sing manahipun ingkang putra pun Begawan Durna. Iya prayoga nunggu mulunggu. Sampun boten kirang sekeca Rama. Iya. Rama. Iya. Ram. Iya. Rakokipun Ram. Wis ora tau. Oh nggih. Bapa Penemban Durna katuran Karahajan. Oh, kakak pertama. Kakak pertama kados pundi Bapa Penemban? Panjenengan menika kadang kula sepuh. Kula calon dados inggih menika pun tetimbanganipun pun Sri Kandi mila menawi kula dados guru lakinipun pun para Sri Kandi panjenenganipun sinuwun Prabu Puntadewa menika klebet kadang kula sepuh mila kula kedah nyebat panjenengan menika kanthi sebutan Kakang Mas utawi Kakang Prabu. Aduh Bapak mboten aduh. Mboten aduh Bapak. Ing ngoten menika aduh ya ana. Kula mboten sekeca. Kedah mekaten Kakang Prabu. Kula ingkang rayi pun Begawan Durna. Panjenengan guru kula. Sekolahipun lamun kula bubrah. Kula sampun dados mboten dados guru. Kula samangke sampun dados sawijining titah semantah kemawon Kakang Prabu. Kakang Prabu Puntadewa keplang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kakang Prabu. Lajeng kula matur kados pundi? Sampun basa, sampun karo adine kok basa. Mboten nilok. Adikku Durna, pangestuku tampan ana ngono. Aduh pangke kula kuwalat. Mboten
mboten kula sampun matur kados mekaten mboten badhe kuwalat. Nyuwun mangapunten Bapa Penemban. Mboten dados menapa. Iya. Adikku Durna. Pangestuku Tampanana. Raosipun kados kaya wis ijab karo Sri Kandi rasane. Kabeh-kabeh do nyebut aku Adi, kabeh-kabeh do nganggep aku ki Kadang Taruna. Rasane kaya wis sah. Edan tenan. Bapa Penemban Durna. Katuran Karaharjan rawuhipun Bapak. Oh, Kakang Prabu Ndarawati. Lho, kula menika ingkang putra Ndarawati. Kakang Prabu sampun kados mekaten. Sampun kula jelasaken mawantu-wantu. Ingkang wonten mriki menika kadang kula sepuh sedayanipun. Mboten wonten wonten Kadang Taruna niku mboten wonten. Kakang Prabu, bekti kula kunjuk. Aduh, cilaka menika. Kakang Prabu Baladewa kados pundi? Wis to dinut wae. Iya, Durna, ngono. Iya, nuwun sewu Bapak Penemban. Sampun ngatur mawi nuwun sewu menika mangke ndak terani wis dikonsep. Kedah. Ingkang merdeka kemawon nggih. Iya, Durna ana ya di adikku cah bagus. Nah. Kakang Prabu Ndarawati sampun kula tampi karya bombong raos sing manehipun ing rayipun Begawan Durna. Dipun sekecaken lenggahipun. Lho kok basa menika terus pundi? Iya. Diprayogake lenggahe ya Durna. Sampun boten kirang permani. Anggen kula sampeyan terangsanipun Rama Prabu Drupada. Kresna, wonten dawuh. Iki kok apik dhewe nek mbageke anake angkat. Aduh. Iki ngapa kowe iki? Anggere ngrasani aku marak jaba. Lho. Durna. Kula wonten dawuh. Menika sinten? Aku kadangmu tuwa ing Mandura. Oh, kok Kakang Mas. Kakang Mas Baladewa, Kakang Prabu Tiyang Agung Baladewa. Iya. Padha arjo sapraptamu. Wilujeng dereng sampikala, Kakang Prabu. Bekti kula katur nggih, Kakang Prabu. Kakang Prabu kokok. Ya tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pun ning kejiman paripentayan ing kasantosan, Kakang. Lho, menika Kakang Mas Werkudara. Wah, ambu. Aja ambu. Kowe nek mbok tegese ora tanggung jawab. Mbageke diwangsuli kok ora wangsulan. Ngene. Iya, Dik, iya. Ngono. Pangestuku Tampanana, Dik. Aduh, Werkudara. Aduh. Udah pecet bangkeane ora. Wah, Durna bapakku. Kowe iki wong tuaku, kowe bapakku, aja muni ngono. Oh, Kakang Mas. Sameneika sampun wonten Durna alian muridipun Werkudara ingkang wonten namung ingkang rayipun Begawan Durna ing badhe dhaup kaliyan para Sri Kandi mila panjenengan kepernah kadang kula sepuh Kakang Mas Werkudara. Kemarin kula ngaturaken sembah mangabekti kula kunjuk Kakang Mas. Wah, diwangsuli ayo. Iya, Dik, iya ngono. Wah, Menapa panjenengan tega kaliyan kula mboten nampi sembah sungkem kula Kakang Mas? Kakang Mas Werkudara. wah, iki piye to kahanane kok ya ngene iki? Wah, isin aku. Sampun isin, kula kemawon mboten isin kok panjenengan isin. Kula sing tuwa wae ora isin kok panjenengan isin Kakang Mas. Kakang Mas, bukti kula kunjuk Kakang Mas. Iya, Dik. Iya, Dik. Dik iki ngono ya. Wah, yo. Dik Durna. Mbak Tombo atur pangabekti. Pangestuku Tampanana. Ah, kula pundi ngajimat paripentayan ing kasantosan Kakang Mas Werkudara. Yo. Wah, telek. Iki ngopo to? Bar apik-apik bage binake kok nyebut ala. Wah, ngerti yo mau ora melu. Nek kene mengisin rasane. Durna, Kula wonten dawuh Rama. piye? Eneng apa? Lho, ngatepi dateng perjanjian. Ingkang sampun paduka ngendikaken bilih ringlengan samangke ingkang putra ing Sokalima pun Bambang Kumbayana. Inggih Bambang Durna. Sumados sowan badhe nampi pangandikanipun Rama sepuh kula inggih Rama Prabu Pancala. Anggenipun paring dawuh Sri Kandi menika badhe kaparingaken dhateng kula menapa mboten? Oh ngono. Inggih. Menawi kaparingaken dinten menika ugi dipun kepiyaken. Dipun kepiyaken dhaup asta lumiat
ingkang putra pun Begawan Dana pikantuk inggih menika pun Dyah Ayu para Sri Kandi. Nanging menawi boten sababipun menapa? Menapa Sri Kandi gadhahi pepanggil? Menapa Sri Kandi gadhahi ruba pepinginan? Mangke kula badhe mujudaken. Namung sak mangke kula aturi paring dawuh. Oh, Rama kula menawi sampun boten kiyat. Kula sampun boten saged ngampah dhateng hartaning raos sing anggere kula kepengin dawuh kaliyan para Sri Kandi. Oh, mendak dinten kula menika namung tetembangan wonten ing griya Sukalima. Paningal kula menika sampun wangsul ngapusi dhateng kula. Pendak-pendak kula menika lelenggan wonten ing sangajenging pertapan Sukalima wonten satunggiling wanita ingkang medal ngajeng margi Sukalima menika tertentu kula salajeng kula celuk Sri ngaten niki. Monggo naminipun utami. Menika wong sawasul ngantos kewirangan. Oh, Rama menika anggen kula gandrung kaliyan pun para Sri Kandi. Oh, Sri Kandi, mesakno aku ya aku wis kebangetan kene tresna karo kamar wis tak eden-eden. Kamar Sukalima wis tak gawe kaya dene kamar pinanganten. Oh, aku duwe cita-cita malam pertamane gejlek. Mula kamar tak gambari gejlek. Kawene grojokan supaya rasane iso ngrasakake saresmi karonse karo kowe para Sri Kandi. Iya Duna sabar ya sabar. Inggih sampun boten saged sabar aduh. Kula namun boten saged ngampah dhateng hartaning kanungsa niki kados mekaten menika. Jebul tiyang gandrung menika awratipun boten kanten-kantenan. Mila leres ngendikipun para sepuh menika sampe ngendikaken wong gandrung menika abote kaya wong nyangga bumi. Wah. Aduh, Rama. Apa? Kathahipun laron-laron. Ing dinten sakmangke menika mapan wonten negaring Pancala menika dados pratandha laron kemawon mangayu bagya badhe dawuh kula. Sami remen-remen suka-suka parisuka. Sami mabur ngilen ngetan. Sami remen menika tandha bilih sami mangayu bagya kabagyan kula. Anggen kula badhe dawuh para Sri Kandi. Menika kala wau cantrik-cantrik sampun kula dawuh supados ngukupi laron-laron. Kinarya suguhan benjang menawi kula resepsi. Ceplok indok. Larone sagegem ndok-endok cecak. Lah. Ora iso kempel. Iku sik to Durna aku tak. Panjenengan badhe panganiman karo Rama. Kula semanggaken Rama nggih, kula semanggaken. Boyo ora sak penakmu dhewe. Nganggo tatanan. Mboten menapa-menapa. Mboten menapa-menapa. Kala wau ketua panitia sampun paring dawuh waton gayeng kateng mawon. Ning rak ya ora sakarepmu dhewe. Kula menika nang gandrung kados mekaten menika. Aduh, Rama. Rama marah sepuh kula sampun boten kian mbok Sri Kandi dipun dawuhi supados sowan mriki. Lah, niatku pancen ngono. Menika saestu. Iya, pancen kaya ngono ingkang bakal tak lakoni. Wandanya. Lho. Saking remen kula. Iya, engko Sri Kandi tak timbalane sowan mrene. Oh, nggih, saken dawuh. Engko ben wangsulan dhewe karo kowe. Mergo kowe ngerti sing bakal nglakoni dawuh kuwi ora aku. Nggih. Menapa kula kok ngrabi Prabu Pancala? Tenan. Pit lanang kok musuh pit lanang. Teneh poroke bengkong. Ning sing rabi iki Sri Kandi. Lah iki Mula sing mengko Sri Kandi men kowe marem. Mergo yen nganti mengko aku maringake Sri Kandi nek anakku Sri Kandi ora gelem, lak ya ora prayoga, mesti kowe ngamuk ning Pancala. Mesti. Wah, kula menawi mboten mlampandhap para Sri Kandi menika. Nadyan dipalang ngono bakal mlumpat dirangkya bakal medhot. Sapa sing ngupalangi arepe Begawan Dana? Rawe lantas marang-marang putung. Mila, Rama. Sampun ngantos kang putra menika ngamuk pungga wonten negaring Pancala kula aturi maringaken kang putra pun Sri Kandi menika. Badhe kula boyong wonten ing Sukalima badhe kula muktekaken. Mboten-mbotenipun para Sri Kandi menika dawuh wonten ing Padasuri nanging badhe dawuh wonten ing Jurang Grawah. Anu napa kasur babut. Nun pangapunten kesesok. Iya. Yen ngono disronto sawetara. Sinten? Nanto. Dudu. Disronto sawetara. Aku tak nimbali karo Sri Kandi. Oh, iki kula tak persiapan.
Menawi ngantos Kandi menika mangke sowan wonten mriki tumunten nyawang kaliyan kula. Oh, mesti kepilut, kepilut. Aku wis gunakake pengasihan. Wis gunakake asmara dana, asmara tantra. Ah, wis mesti bakal kegut karo Bengawan Durna. Wis tak raupi epek-epekku. Wong wadon nyawang aku katon enom. Wong lanang awakku katon tuwa. Dadi seneng karo wong wadon tok. Wila dalah wis nganggo pengasihan barang to, Dik. Sampun, Kakak. Ya syukur-syukur. Werkudara mbok ngenahke cerewet. Wah, iki sing terakhir. Wah. Iki sing keri dhewe. Wah, kowe sing ngece aku tak jangka dengkek boyokmu. Wah, kok ancamane oleh berat. Monggo. Tumuli ngambut romo luar sing kali katimbalan sowan wonten negaring Pancala wonten madaning Datu Murti Datu Laya menika. Penemban. Kok penemban. Rama Warasepa. Tan samar pamoring sukma sinamaya. Sinamaya winaya ing asepi. Trusta Jumena. Wonten dawuh Trusta Jumena. Dudu kowe, Durna. Mireng kula menika Bambang Kumbayana dudu. Trusta Jumena. Wonten dawuh Rama, Mbak Yumu atur ana tindak mrene sowan ngersanipun Rama nek ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasang. Lho, menika estu to? Iya tenan. Sri Kandi. Sri Kang Baliya Sri. Bathara. Lho, get atimu kowe tak timbali. Ngertosaken kaget. Ora sing manah kula Rama, keparengan aturaken sembah. Semua kami mabekti kula kunjung ngersa patuwa Kanjeng Rama. Ya tak tumpuk pangestunipun Rama tampanana. Kula pun dinggo jimat paripindhayan ning kasantosan. Sri Kandi wong kok kaya ngono ta. Lampumu wae wis marai. Aku ki ngasih kepengin copot kaos. Mergo pancen yo minyak wangimu iki apa to Sri Kandi? Iki ketae kok kaya odonono. Tuwamu minyak wangi wis nganti ora metu. Odonono kok isih metu ki. Ora dono. Sri Kandi. Kulitanmu kuning. Aku ki nyawang saka mburi wis senenge raja-macam. Duh, lah kok kok kaya ngono ki njur kepiye to lek arep. Wah, aku malah bingung. Dadi aku malah pikir aku tekan kono-kono. Sri Kandi. Rambutmu ireng janges nganti kaya grojokan. Monggo wiwit cengel medhun kok kaya ana rambut cilik-cilik tipis-tipis. Iki suwe-suwe kok nggon aku polah dhewe ya. Menapanipun Bapak? Lho, Bapak dos pundi? Apane Adi Durna? Oh, wis ora karuan. Sri Kandi. Ya mapun Rama, menika kados peremban Durna. Iya lan kowe tak kandhani. Inggih. Durna sowan dandan manten. Kasingyan mekaten menapa badhe dawuh? Lho, ya pancen arep rabi. Ing dipunangkah sinten wis tuwa kok kurang gawean. Menawi mendem kok dadak rabi barang. Sabar. Aku tau neke apa-apa ora apa-apa Pak Sri Kandi. Aku tau neke kepiye-kepiye iki nang sing neke wong sing tak tresnani ora bakal nesu. Kuwi ciri khasku. Aku diuneke apa-apa ora bakal nesu karo wong sing tak tresnani. Nek anggere sing nguneke wong liya, wah. Jojo tumbak cangkem. Ning gandeng sing nguneke kowe aku ora bakal nesu Sri Kandi. Ya mampun tenan jenengipun gaya menika putri saking Pundri.
Bundi kok bundi. Inggih. Lah menika lho kula gila. Nuwun sewu lho. Ambeganipun Begawan Durna menika nuwun sewu. Wonten cengkal kula menika prindang-prinding. Aduh, Sri Kandi aja omong kaya ngono Sri Kandi. Aja kok kowe, aku ki mambu parfum kowe merinding kabeh rasane. Sri Kandi. Oh, iki sing nek lakon dadi bojoku. Wah, rampung icap terus tak pondong. Swatawa tak tendang sirahe. Men semaput men ora ana sing ganggu gawe karang. Sri Kandi tak pondong. Aduh, Sri Kandi wis ora iso bayangke. Aku ora iso berkata-kata Sri Kandi. Dana. Werkudara baleni nek. Aku ki mung arep takon, rasa cerewet. Takonku ora magepokan karo Begawan Durna, Rasa cerewet. Ya wis, kok Prabu iki sampun to. Kajengipun sing jeneng wong gandrung menika diujarne mawon. Arep omong apa-apa nek dicentulani malah awake dhewe mengko malah dikira ora cocok. Gedene maido. Lah iya. Sri Kandi. Aduh. Iki ganjelan kok udu. Apa lah? Ora ngomong-ngomong kok mek-mekan lho. Kaya ganjelan nek. Bola asli. Nek ganjelan ki ditaboki mabok ngono. Sri Kandi, nyicil ya Sri Kandi. Nyicil ngopo? Sri Kandi. Wonten dawuh. Lah tak kandhani yo sing diangkah arep dirabi karo Durna wi kowe. Tobat gandri. Mriko estu menapa namung guyon. Lho tenan, mulane kowe tak timbali mrene sulan dhewe karo Durna. Wis tak pene kamardikan Purbawasisa tak kutuhi tak pasrahke marang kowe wangsulan karo Begawan Durna. Kowe ingkang bisa nirep bakal dumadining gegeran oleh negara Pancala. Merga yen nganti luput nggo menehi wangsulan Durna mengko nesu wekasan kriwikan dadi grojokan gegoyon dadi tangisan. Mula kudu mbok petung nganggo nalar sing ganep. Katentreman lan nurane negara Pancala dumunung ana kedaling latimu Cahayu. Wanudya yutama ngambar arum sang kusuma. Wong kok kaya ngono ayune batu-batu. Dasare mbranyak. Nek omongan ora terdak-terdok ning mesti receh. Lah nek kaya ngono kok kadang mewah aduh. Aduh Sri Kandi. Aduh. Lah kok dadi bareng kowe mengo kowe nyawang aku kaya nyawang lampu mobil. Sila neng mripat kaya blereng banget Sri Kandi mergo ayumu ing kliwat ukur. Paribasan widodari Ngejawantah. Oh Sri Kandi. Waduh sinamu. Bar potong ya. Rambutmu ngarep kok kaya iso rata, kaya bathuk kok kaya dipageri. Aduh Sri Kandi, mripatmu iki lho lek nyawang ketoke ora blarak-blarak. Sipit ning kok waduh ning ati jan iso racah-raceh tenan aku. Aduh lambemu Sri Kandi, lambemu abang kaya ngono kuwi. Aduh gula sak numlek. Gula Jawa sak numlek. Wah, kuwi nek umpama digeget ora ya napa ta kuwi. Jual jawil ngopo? Kamane kok jual jawil. Wah, idak-idak. Lho, ora ana apa-apa karo idak-idak. Nuwun sewu Remban, bekti kula kunjuk. Oh iya, sayang tak to, Mbak. Pengestune Abi. Tamanana ya. Abi sinten? Abi Silitongan. Abine dilangi, tongane dilangi dadi mengkari. Bekti kula kunjuk. Iya tak tampa calon garwaku Cahayu karo Sri Kandi. Oh piye? Ger, no. Nduk yang Cin.
Kowe arep ngapa kowe? Menawa panjenengan Begawan Durna menika rawuh mriki badhe mangku garwa kaliyan kula. Sejatine pancen kaya mangkono, Diajeng. Sejatine pancen kaya mangkono ya, Nduk. Bapak. Persasat kan ditindake jugurgan Bukir Sari kula pating samudra mati ngatasipun namung sak kula kemawon badhe menengku pendhita ingkang kondang kalokeng krat. Iki tanda-tanda bakal gelem karo aku mergo wis ngalembono karo aku. Inggih. Kula nuwun sewu menawi sakintenipun kula menika kampan dawulan Begawan Durna menawa Bapak Penemban Durna menika remen toh pancen kuwi penjangkahku. Pancen kuwi gegayuhanku. Dadi upama kowe gelem tak rabi wae, kowe njaluk apa Warti Kandi? Watur ora njaluk tumruning rembulan, ora njaluk tumruning srengenge, mesti bakal tak pinangkani. Nadyan kowe njaluk ingkang pampane ana ing Kayuwangan, aku tak munggah ning Kayuwangan matur para dewa. Nek pancen ora maringake, trima tekaning pati. Kuwi gedhening tresnaku karo kowe. inggih. Matur sembah nuwun. Padha-padha tekane piye gelem ya? Dereng. Lho. Durung piye sing Kandi? Durung tegese kowe ora gelem. Mboten perkawis mboten pura menika jer kula menika pitados. Jodoh pesti menika ing ngasta panguwasaning Gusti. Heeh, pancen bener. Mila menawi sampun dipun tetepaken kula menika dados garwanipun Begawan Durna ya ora bakal kula selaki. Iki kok dadi aku kok seret banget kok iki aku. Terus. Nanging kula nuwun sewu, umumipun lampahipun mangsulipun kewantah kelampan menawi putri menika manih badhe mluku dening kakung menika rak biasanipun nyuwun menapa-menapa. Tak turuti, kowe njaluk gelang. Njaluk gelang, Mas, 24 karat tak pinangkani. Kowe njaluk apa? Kowe njaluk suweng sing gedene sak kurungan jagung. Men kewer-kewer kupingmu, ha. Tak pinangkani tapi ning apa? Untukmu diwenehi kamar, heeh. Diwenehi apa jenenge iki bekel. Ngarani wis salah ya ben. Apa untukmu diwenehi betel? Engko dititiki alon-alon. Betel. Apa kok njaluk sabedina kowe dipijeti karo danyang-danyang karo ban-ban mesti kelakon. Kanthi waton kowe njaluk nyamping saka emas sing diblebek iso tak nggo jarikan. Oh, tak turuti. Driji 5. Nggo namu kuwi diwenehi ali-ali kabeh. Heeh, gelang sikil. Omong sabuk saka mutiara, omong. Apa kowe njaluk kemben saka mutiara? Paton pirang ngrasake teng celkik lho. Ya, engko tak pinangkani. Mboten perban. Nanging kula nyuwun. Nyuwun apa, Cahyu? Sawetawis Taman Merakaca menika risak. Mriki pangapunipun Prabu Jungkung Mardiya. Lho. Taman Merakaca rusak. Inggih. Kula sagawe nengku dening sinten kemawon waton saged ndandosi Taman Merakaca menika wangsul kados wingi uni. Kula mboten wonten lan kula mboten kepengin wonten godhong setunggal kemawon ingkang gogrok. Tuan pang-pangan ingkang tugel kedahipun sami kaliyan nalika dereng risak. Menawi ngantos wonten panging tugel godhong ingkang gogrok menika ateges boten saged lan boten kelaman garwa dalem ngurusi kandi. Nanging menawi Bapak Penemban Durna menika saged mojobaken Taman Merakaca dados kados wingi uni patobat. Kula sagawe nengku garwa dening Patuko Bapak Penemban Durna, Bapak Penemban Sukalima. Kondang bleguduk sukalo gembel. Somorante awela. Sri Kandi. Gedhe cilik kowe nyoba karo Begawan Durna. Kowe nyoba marang katiasaning Begawan Durna. Oh, apa mbok anggap aku wong loro saudon telu saurupan? Apa mbok anggap aku wong pendhita sepete ya? Nek ming dandani Taman Merakaca kae ora bakal gantaran dina mesti iso kelakon tak dandani. Ora bakal ana godhong siji wae sing gogrok, pang sing coklek mesti bali pulih kaya wingi uni. Kowe ora ngerti. Kowe nyembah karo Begawan Durna. Aman pinter ke sapa sing bangun? Sing bangun ya kowe Kota Madya Yogyakarta. Durna bengi iki jan apik tenan. Menengo. Iya. Apa-apa kok seneni. Kula yen to perkara kowe duwe pepanggil reruba. Ya kuwi bab Taman Merakaca. Ya kan, Dik?
Aku njaluk pamit. Aku arep mangkat apa? Aku arep njaluk kaseteng saka panguwasaning para dewa. Yen wis kelakon aku entuk syarat srana dandani Taman Narakaca. Taman Narakaca dandani bali kaya wingi ya. Sri Kandi kuwi tiba ning panggoning Begawan Durna. Aku ya gumun ora kaya sak kedhakan iki lha kok dadi kaya ngene. Kraman sing tumanduk ning Projeng Panca. Lho, kraman menapa rong? Narendra Prabu Ralon Sari. Netapaken para wadyabala damel kisruh. Kula menika ngantos kaget menjenengan paring mangandikan sampun ngantos ketularan Begawan Durna lho Paman. Oh iki mboten. Ayo kaya ngono kuwi karepku. Supaya kowe bisa ngrampungi perkara kanthi bener tegese Durna ora bakal muntap atine ning bakal mbudidaya dandani Taman Narakaca. Sri Kandi kula wonten maring adhawu ning tak jaluk upama Begawan Durna kae mengko bisa dandani Taman Narakaca kaya aja selak. Yen kowe selak tegese kowe ngobong jagat Pancala. Lho nggih ngestaken dawuh menawi Begawan Durna saged ndandosi Taman Narakaca tuwin bangun Taman Narakaca. Nyuwun ampun Rama, satemtu kula badhe nderek kersanipun Begawan Durna. Lah, kaya ngono sing tak karepake. Ya mungkin supaya nanti ana kang gawe geger sarta ana payu-payukatan ping samirana. Anak Prabu Ndrawati, anak Prabu Mandura, tuwin anak kula ing Ngamarta supados sampun ngantos kundur rumiyin ngentosi lelampan menika paripurna. Kuwi nggih ngestaken dawuh Paman. Nggih, ngestaken dawuh Paman. Paman Prabu ngestaken dawuh. Anak Werkudara. Drabada bapakku piye? Reksana negara Pancala aja negake lawan pamanmu Drabada yen nganti ana pengamuke Begawan Durna. Ya ngestake dawuh. Terus semeno wong nimbrani ngadawuh. Budhanu kang padha sibeng ingsun kundur ngedaton. Kula non nyuwun pamit padhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik terus semeno. Purna gati ning parangkilan. Samudra kundur ngedaton jeluk saking dampar kendana kinapit gambaran gading kadharaken sangganing Pomban Ceti. Manggung ketanggung Jaka Paloro ing sami ngambil upacaraning keprabot. Kawis tinggal saking Mandura tindaknya Sri Nararata. Katingal gumebyar busananing Sri Nararata wau. Ana negara Kalingga. Bebasan sinambring gelap lepat tinubruka Simatuna sukani manahipun ingkang rahipun Supali. Menawi samangke kula badhe nampi kewajiban ingkang awrat wonten kadhawuhana ingkang rayi boten badhe swala. Mugi pareng ambabaron ingkang sejati dhateng ingkang rahipun Supali. Yayi wonten dawuh. Ngerti yo. Isen-isening negara ing Kalingga pura kuwi mumpun kakang lawan Siadi. Mula yen to nganti lagak-laganing Siadi kuwi beda kelawan adat ingkang wis mesti wae gawe goreh rungeh penggalipun kakang. Mongko ndak pespadake pirang-pirang dina iki Siadi kaya beda kelawan adat ingkang wis. Mula Yayi aja sangga runggi, aja walang arti jroning penggalihmu. Maragake matura marang kadangmu Supala. Apa to sejatine ingkang ginebeng jroning penggaling sira Yayi kadangku Supali. Koko Prabu. Sewu-sewu kalpatanipun ingkang rayi tadah wadana. Upamiya kula mboten badhe matur kados pundi. Yen to pancen Siadi ora kersa matur lawan pun kakang, tegese antaraning Supala lan Supali dina iki wis ana lete tegese wis ana kang
ora prayoga. Inggih. Mula Kang Saka Yai, ora usah dadak bingung lan ora usah dadak wedi. Yen to pancen Siadi Darbi gegayuhan pun Kakang kang bakal bantu kelawan apa kang dadi kersaning Siadi. Nanging yen to Siadi ora gelem matur kelawan pun Kakang, ya wis ora dadi perkara lan ora dadi sabab ning sing luwih wigati pun Kakang wis ndangu kelawan Siadi. Dadi yen ana bobol bara teng lelakon niki dudu perkara ning Supala. Inggih. Nyuwun pangapunten. Menapa estu Koko Prabu mboten badhe duka menawi ingkang rayi munjuk atur. Subali, wonten dawuh. Yen Siadi Darbi perkara kuwi pun Kakang yo melu ngrasakake. Yen Siadi Darbi pepinginan kuwi wajibe Kadang Werda marang pepinaning Kadang Taruna. Nggih, malih-malih menapa menawi sampun kelilan ingkang rayi munjuk atur somaduh Kanjeng Koko Prabu estunipun kula menika mboten gadhah pepikiran menapa jer kamukten derajat pangkat kadonyan. Ingkang kula tampi saking Maduka Gusti kula, Kakang Prabu Supala menika sampun mboten kirang-kirang. Namung kemawon kula menika rumaos sampun dungkap titi wancinipun. Tegesipun kula menika wujudipun priya. Monggo lumampahing gesang. Inggih menika wujuding priya menika menawi samangke sampun dungkap titi wancinipun kedah mengku satunggiling garwa. Tegesipun kedah wonten wanita ingkang minangka tetimbanganipun ingkang rayipun Supali. Siadi pengin rabi. Inggih. Yen pancen Siadi kepengin garwa sawijining wanita mara kaki matura. Wanita ngendi dadi weteng atimu? Yen pancen kuwi putra Nalendra ngendi? Yen pancen kuwi putraning Brahmana, Brahmana Kakang. Yen pancen miturut pitunganing pun Kakang kuwi pantes landrep minangka jatuh kramaning Siadi, pun Kakang ora bakal wegah. Mboten saged kejawi namung putri ing tanah Jawi, putri ing Pancala. Atmajanipun sinuwun Prabu Drupada inggih menika pun Dewi Wara Srikandhi Koko Prabu. Lang-langing driya mangu-mangungkung ganduan rimang lelena tanpa kanin yen tantulusa Nalendra muda wuse angrerepa Nalendra muda wuse angrerepa jagat Batra jagat Pangestu tumaratap penggaling pun Kakang barang sira yayatur yen to wanita ingkang gumana musik ana ing penggaling Siadi ya kuwi putri Pancala Wara Srikandhi. Yayi sik kepengin dituturi karo wong tuwa marata golek wong wadon liyane sabab dina samengko Wara Srikandhi lagi dadi kembang pocapaning para Nalendra, para satriya, para brahmana. Ora ngomongake wong kang duwe derajat pangkat nadan paribasane wong loro saudon telu saurupan jalma wanang saumpamane kabeh kepi-kepi lan kumajen kepengin nyedi marang Sekar Kedaton Pancala. Mula Yayi aja nganti dadi dardah sarta pun Kakang ora kepengin kelangan kelawan Kadang Taruna. Siadi ndak jaluk piliyana sarta miliya wong wadon liyane Wara Srikandhi. Yen liyane Wara Srikandhi pun Kakang bakal jumangkah nglamar. Nanging Wara Srikandhi yen ana bobol broting lakon pun Kakang ora cawe-cawe perkara iki. Sukma sinukmaya pinayu ing asepi sumimpen telenging kalbu. Mamunten. Estunipun kula sampun mangertos. Kados menapa panjenenganipun Koko Prabu Supala? Anggenipun sampun nampi dhateng aturipun ing rayipun Supali babakan wanita ingkang sampun dados weteng manah kula. Koko Prabu, mboten menapa-menapa. Kula kedah saged nunggahi tembung opor bebek tegese mentas awake dhewe. Kula mboten badhe jagaaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu Supala. Mewah kula mboten badhe nyuwun pambiyantunipun Koko Prabu Supala moncer-moncere wong lanang menika menawi gayuh putri mongko tanpa dipun biyantu dhateng sinten-sinten. Menika ateges dados pemarming manahipun ing rayipun Supali. Koko Prabu lenggah sekeca kula nyuwun pamit kula piyambake badhe gayuh Wara Srikandhi.
Sumali. Wah, pancen wong sing wis kedunungan rasa seneng, rasa sengsem kuwi upama dielekake kaya dene wong nyumet geni ingkang mubal babal ora iso disirep. Kepareng Paduka Pate wonten dawuh sinu ketapno para wadyabala memanuki lakuning Supali nggone prapting negara ing Pancala. Yen pancen niyate Supali bakal mboyong para Srikandhi, aku percaya mesti ora metu dalan sing prayoga. Mesti Supali bakal nyidra lan para Srikandhi. Mula tiling-tilingna karnamu. Yen wong Pancala padha alok ana maling kecekel, biyo ana Bathang Sayuta. Nah yen wong Pancala kawulane padha alok, putri Pancala ilang, nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung, ora sandadak gawe geger negara Pancala. Wis taken dawuh sini. Enjing bidal kumara saking jroning praja gunging kang Balakuswa Prabu Sananira. Gusti Pati keparenga ing abdi tumenggungan cemadhong dawuh wonten menapa dene Paduka ngawi sanggan para wadyabala ing Kalingapura. Gusti Pati kula cemadhong dawuh wonten menapa dene Paduka ngawi sanggan para wadyabala puta. Gusti Pati kula cemadhong dawuh. Lah dalah Gusti Pati kula cemadhong dawuh. Kula pun dikya santap dalu cemadhong dawuh Gusti Pati. Winadyan kula pun dikya kalodar wengi cemadhong dawuh Gusti Pati. Parang Mbak Barana ingkang sejati wadyabala Kalingga. Nggih wonten dawuh, wonten dawuh. Gustimu Raden Supali minglar saka negara ing Kalingga. Nuruti marang krenteking ati dianggarwa marang putring Pancala Wara Srikandhi. Dawing Sang Prabu Supala nalindring Kalingga. Dina samengko kowe kinen memanuki lakuning Gustimu Raden Supali. Merga saka pitunganing Sanata Prabu Supala kadange taruna Raden Supali ora bakal nglamar Wara Srikandhi metu dalan ingkang prayoga, mesti bakal tumindak sing ora sak mestine. Mula laku dedemitan ana ing tapel wates negara ing Pancala. Yen pancen ana kang padha aluk, yen to ana maling kecekel Pancala biyo ana Bathang Sayuta. Nang yen wong-wong Pancala padha aluk ana putri langsung negara ing Pancala, nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung, bali marang negara ing Kalingga. Lajeng pangkatipun wadyabala mbenjang menapa? Pangkatipun wadyabala mbenjang menapa? Siagakna wadyabala buta patang perancas sak panakari pisan. Titianing para buta sumer mameng dialadal singa barung, srenggala lan sak piturute. Bokor wadah balu. Piring wadah sego. Mangkok wadah rundi. Kabeh cawisna aja nganti ana ing jejer budal dina iki non ngestakaken dawuh Gusti Pati.
langit kelap-kelap katon lerkin sanging risang mawe gandrung malah darat lah kok dadi kaya ngene pepalang ingkang kudu tak sandang mestine kekarepanku bloko marang Kakang Prabu Supala supaya entuk sabyantuning Kakang Prabu Supala nanging malah sayektine bakal mepalangi kareping Supali ya pancen tresna kuwi abot tresna kuwi kudu mbudidaya dhewe Sri Kandi aku ingkang gandrung kawan kowe ayo ora Sri Kandi ayo tak boyong marang negara ing Kalingga ewadene kowe ora gelem tak boyong sarta kowe ora gelem ngladeni karang Supali rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putuk ngopo wae pepalange mesti bakal tak trenggalangi legane atiku